Sing anakku tersayang, please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah Bapak Nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi? Sing wajahe kaya nyambek wi? Gelem karaokean? Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu. Blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi? Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok tangga? Tenang. Kan ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lu. Awas lho polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene kene Mas. Oh iya. di Kero nggih to. nggih gareng niku Gareng iki kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, tak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Lah, Nggawa dhuwit ora? mah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior, apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis meh bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. weh nyapa kok sorry ye iki lho. Bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni Nduk Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Yo Nduk. Rungono kupingmu wis ngene. Raimu Dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak Dik. Mungkin lho. Contohne aku ki. Lah, apa yo mbok brune wong wedok? Duitmu apa yo mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Iki lho. Iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki yo kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya iki simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Ini kan anak. Aku gak ibu. Nanti kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-ijol
nanti dijol-jol. Aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei, punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Selibatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok baunya badek toh Badek rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo, itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Kamu kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan kok lek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprakan tipis-tipis. Tuduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Iki. Buah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone tolong. Kene Nduk. Aku tau. No. Oh ya aku tau. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong lek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Ah ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning. Ora iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngom. Bapak, Apa, Nduk?
Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak jahat. Enggak asik. Iya kok gak asik. Wes salim bapak wes sungkem wes. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis soe nangis gak apa-apa, haru. Rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ada salah mbak ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Ya Nangis Allah. ibu panik lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi diusapi. Gah. Nyapa ini? Aku mau nang ngene iki dadi gue. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Ket biyen ora nek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? bapak malam takbir malah karaokean bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah bapak Bapaknya apa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean bu. Bapakmu wi? Bapak Sing wajahe kaya nyambek wi? Gelem karaokean? karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora belas bu, belas ora disangoni THR belas. Bapakmu wi? Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok tangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Nikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Ule. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Opo? Bapaknya apa le bapak? Kerasa nyedek aku tak utal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, Duduk lah dhewe bapak ibu. Ibu. Pak nih. Ya.
Piye, Bu? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu, Dalam. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah Rasuleh. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya. Ya karo betul lho. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku, rene anak rene. Kangen di. takbiran. Kangen di. Takbiran, Bu. Kangen di. Takbiran. Tepu tekan di. Takbir. Tekoni cangkeme ngomong ya nyanyi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono Pak, atas sono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Heeh. Aku ke ngono. Kok kajae kaya naga ya kan. Heeh. Nah yo Ah, bapakku yo naga. ngawur. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kita Pak, ini Bu, anak aku teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku Ampunen, dine Pak. telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso dikandani wong grek. Wis Pak, wis Pak. Rumangane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. nikat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Aku takbiran. Aku bener ono. Wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis. Ya. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Ah, gelem diterusne yo, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja? ya. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi awake. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Topine ae digosik ini. to, topine Topine digosik. digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Ngawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora, ono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer.
Tak ngadai sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine goreng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ngono. Walah alah kaya ayu-ayuwon mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Terus karo rambutnya di apa? Diure, diure terus dijambret. Ayo, wah, piye? Kowe nyambut gawe ora ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan kasine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebdusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gede ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas iwak. Biyen jajal jirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Panjang yaswanipun. Awet leh momong anak putune, berkah barokah, angsal rahmate saking Gusti Allah. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-20 anniversary. Aku gak iso ngarani itu seperi ngono. Mas Gareng dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten? Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nuju panjenenganipun Bapak Haji Eko Saribit ingkang garwa nuju panjenenganipun Ibu Ajah Asih. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. Dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. Ya namanya perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to jan? Kok sentuk-sentuk ada. Ya ora ngono ya niken iki tak kon ngomong cangeme. Hei. Ya wis tuwek kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Kok 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku arep muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Ajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Puas iki kok Nek puas manggat malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar
cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar Nggih. dan juga Mbak Niken Nggih. yang sudah sangat memeriahkan acara ini Nggih. pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu aja sih, mbok menawi Monggo, ngendikan Bu apa? Aja. Oke. Ada sedikit kata dari saya Iya. cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut, Mas. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat Nggih. tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Nggih. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Nggih. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah kok Amin. dieling meneh Mas, bae nanggap yang ke katuran malih. Amin. Mungkin usah ndamel Amin. gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene aja mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken Gedindas niku gedindas. masalah tega kali kula, Yo Bu. ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe Request nembang lagu. apa request mawon. Request lagu nopo? Request Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. Oh, nemen. Oke. Siap Bapak. Ya, monggo dilanjut Mas. Oh nggih, Matur nggih. suwun sangat. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrego napa Pak? Mboten sak roko-roko Pak. Lah ya Allah ya Allah. Olah HP lah kira. Tas kula niku gedean rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. Nggih, nemen. DP-ne riyen, Pak. biasane. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malah kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, Ya, joget joget. bareng Ya, di nggak sini. apa-apa. Ayo, nggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Hmm. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo, monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi ini. tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo, monggo. Mas biar kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Mboten. Pakai dua lutut. Orangnya segini Mas. Loh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo. Ya ampun. Ya Akbar ampun. langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, kenapa? guyon aja. Kadung mak rata paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Aku yang tak kak. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida Tobrut. Ya ora. Mboten Mbak mriki. Wes tak dekep Mbak. Nggih mboten mriki. Mbak. Mboten Mbak ya Allah. Kok enak tambahan nih. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Gani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Kucing. Ojo ngawut ae kowe. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kena wong ning kono padha iri kabeh, soalnya aku iso jejeran karo sampean. Kan ayo foto ya foto. Rame, Cik. Mbak Rosida.
nanti kalau joget sama Dik Niken, nyanyi bersama Dik Niken, nanti jogetnya Dik Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dik Niken ditiruin. Pokok udah sampai bokongnya dikek ngarep. Iya pokoknya kayak ning ngarep ki. Piye carane? Ya terus. Lah wong iki bokongnya nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokongnya kan teng mriki to, maksud kula ngoten lho. Mengke madepe teng pundi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lho jajal. Tuh. Baik. Baik. Kabar ya nyawang kabar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora apa ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora nek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya Mbak ya. Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yo. Batik. Harta palwanu ting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira do ing muni Sidat agung ing narmada sajroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh. Iya Wa Semar, bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar. Sapa ae? Wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Wah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana si pinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger
nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya mo. Ate angel men syarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel ngene niku, Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, dandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wae, ayo luwih dhisik bakal tak bantu ing arah ngupadi Sekar Jati Wasesa. Mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasa musnad yen ing kono mlebu tanah sabrang. Yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Semubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing pinepanca ing katupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang pengawake Gwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku. Jenengmu sapa, Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi, Raden. Sira sing tuk ing arum
ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe golek Abimanyu muning nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu kok ya ana ya Gong wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki ayo nek ora ngrumangsani lho Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis piring kesampluk teklek raine gluwing sikile mlethek kusik to kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu kula mijil saking Praja Paranghagni dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni langkar kasinggihan bebana punapa ingkang kedah kula wujudi badhe kula sembadani Raden paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni leres dawuh handika Raden paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa iya aku mung nyuwun kuwi Daunasari sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden patine Sang Abimanyu kena ing Jidara Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa kadose kula sawang nggih tenginggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa iya Wa Semar yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu bae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Daunasari ingkang baku Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada si mripatku melek diapusi jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa panjenengan melayu panjenengan ngoncati janji tak tututi kowe Raden Abimanyu
Prabu Gorodahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahanasari. Yen Cinandra gumricik swarane. Kinjeng muter-muter kaya helikopter. Panggonku goleki kowe Dahanasari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Dahanasari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal glanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur.
Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Ya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah karang kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Saking kutha Sakuradala yen tanah mutusa sangsari Kakang Semar kang prapaning setinggil Ngamarta. Inggih Ndara, kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jatiwasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada.
Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Wong ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan. Kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Koko Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun punta Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngimutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus geger Jawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu punika jatahipun Koko Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepaten Paduka. Ya Baladewa sing ndadake Kresna. Negara Ngamarta kelakon bisa bedah negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah iki wong Mandura.
Raden Piting wani kelawan Prabu Gorodhawana. Nata ing Mandura Prasasat kaya wis linalosan otot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Punang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodhawana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Tampo ciling sirwengi Caka Lula Datanendra Kumlundung ijening amben banget nggonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodhawana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana, njejegake lajering kautaman, ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Pukulun awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar
Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Sampatria anak untung Gungga guyup dilakoni Rampa aranca katon siga Sinaya anu biloka Sampatria anak untung Gungga guyup dilakoni Rampa-rampa katon siga Sinaya anu biloka Oh Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Kastobroto